Suminging para tunggu kemit ing mapan wonten ing sakupenge beteng kraton Tasik Madurade. Pesan jambai wiwit aku mbok sembah nalika semono nganti seprene wayangan mau rada kali langsung ing pamulungku. Putra Dorowati iki Raden Sambiko kula sampun netes. Mila kula bekti dhateng Sinandika. Bektimu lair tumu sing bartos kena napa dhawuhmu kalang Kakang Prabu Sutejo? Inggih lampahan ingkang nedhaken kula mekaten namung tancepeng raos katresnan kula wiwit sinanjata lirik nalika semanten. Inggih namung dateng mesti kami gesang kulo patu koraden sombo potine naden kabupaten tinten mangke kulo sampun dados garwanipun Prabu Sutejo nanging kulo sumpah prasetyo sepisan kewala kulo boten nate ngladosi satatane garwa miwah gepok sesenggulan. Upah ngucap kula menika mboten saestu lan mboten leres. Mugi-mugi yang aku nambah juta nyawa kula dinten-dinten. Astani kok yo lumer betul ketoro ratu yang gawe. Nanjan aku putra ratu nanging yen ana pradonga muni ning kraton aku sok melu lungguh ana kono ora ketang mung bedhug. Karena munine mung kala-kala mula tanganku ora ngapa ora kapalen. Cinta memanah pulau wibit aneku semantan nikih namung batu kualit gegantan yang manah nawala penglamar yang kunjuk Romo Prabu meniku nyebat bilih putra Dorowati mongko sak ngertos kulo atmojo Dorowati meniku ikih namung satring parang Garuda Raden Sambo. Raden Bapak bisa ngutin nyinten jebul sinuwun Dorowati Prabu Kresna ugi kagungan putra sanes inggih menika Ratu Trajo Tresna Prabu Bumo. Kowe wis dikapake karo Kakang Prabu. Lewek. Kula sampun prasetya ngajeng kok mboten pitaya. Wis pirang taun dadi garwan Kanjeng Koko Prabu lha kok dadi apa ya tumon lan jeneng anek lan langka mokal sepira banggane wong wedon bebasan kubyuk kabotan pinjuk sepira banggamu yen wis mlebone patunggon dikunci rapat ditentangi sapa jero banggane wong wedon sepira nanging kula angel kok kulo boten kabel kulo menika ongel-ongel ya kowe basamu kok ongel ya iya sampun kesesolo sampun kesesolo ora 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 susu anyar dite aku ora bali nang Dorowati
mulia apa yang berawan kesalahan apa-apa orang apa kenapa gawian apa-apa mereka bubar ini sesuai aku matra pake marang poro sentono berawan sekarang ini pun kakak itu banget juga prasetya mau kakak yang mengkong kaya pantes kentos yang mau ngeladeni marang sombo ya wis nubroto ini minum dia mau ngekak mengenai ngono sari sotio kan siapa pindah kati kok boyo mirah boyo itu sotong kok tadi si romong ayo kayaknya nopati indunya ini ada pepadang nang yang to si royayi mapan yang pangal pingpong kakan kabe pepadang mau dadi surum sorote mergo kapran bawan demi padangmu kabe mau cakyong orang kau menggosok pesen semai rasa aku ini nyatani munuh negara ini kuberbeken soko kundang memandang ayumu aku yang kumis setahun ada dodo pokoknya ngomong Muhammad Nembang Bangkung Dowo zaman saiki longkongan arang wong wadon sing bisa ngiku rambut nang kaya ngono dalan. Yen go mlaku kontreh. Mbok singkat karo gendeng semilak gini. Gandrung Sombo, ojo angrong persamaan, elingo,
Elingo dawe pun paman lan elingo siro iklat majanin kanding koko prabu ingkang digolo goleng uling imbi sebakal manti ke prabu elingo iku garwani kenroko intra judis aman dari nyatani pun kurang buatan maksa datang rasik pun ya yang nyolowat ya baikun sangpun prasetyo bila Bapak pisan boten wonten tondo-tondo kates nengipun dateng kakek Prabu Sutejo. Mila do paman monggo kula aturi ngraosaken. Menapa inggih bincangipun badhe tuwuh kamulya. Mawi boten wonten titik rasa tresna dateng pendhanipun kakek Prabu mila sing menika do paman. Kula nyuwun pangapunten sepisan malih, paripakso dinten mangke kula badhe kesah separeng-pareng kalian hak nyawat. Kue luput kue kleru najan kepiye bae iku isih bojone keng roko bomo naroko suwo aja ngobak-obak banyu bening paman kapecah ana kula nderek prasetyan ning manah kula lumung pecah menawi mboten kasebatan dipun garwa dening Raden Sangga rasa kula kok mboten penak mbok nggo mantuk mawon ta aku durung arep bali pun mantuk mawon kondur rasaku durung gelem dicak bali pun mboten samurusi lah wong kaya ngene niku mboten cah dicampuri mboten apik aku ora bakal nyampuri perkara nang iki mengko sisip sembil luput katurangane bakal ngempet marang daging maras nyipati rahleto kang kurang prayoga pun sedikit pun nek bangsa penyelewengan moral pun di angel di pernah itu angel yang rakyat kaya ngerti itu angel kondur orang bali yeay sombong yen kue durung pisah lawan hak nyonowati lan hak nyonowati durung dalin yang pangkonik bumaku durung bakal dalin malah semperak lumo gandeng gandeng itu aneh mama semprek karena dia mandi dong, gua kamu mandi oh, nang kalau mah aku mandi yen koko prabu ra bisa ngajar bapa pamanmu saguh ngajar kowe tonggo windu ya waduh sinuwun menapa paduka mboten kraos lampah menika sinuwun ana apa wae mono nalika paduka gaung jaman semanten kalian Gusti Ayu Dewi Haknyonowati wonten sesawangan ingkang damel cingak ingkang sami mulat inggih wiwit menika kula lajeng kirang sekeca raos kula wiwit Dewi Haknyonowati dipun panggihaken lagi nyungkemi Raden Sangga ingkang rayi wiwit menika wonten tanda-tanda ingkang mutah atosi kula wastaosaken kanthi mripat kula jebul
tanpa kendhat Raden Sangga tansah ambalang lirik ujiwat dhateng ingkang garwa Gusti Ayu. Kula aja matur slemongan. Nyatane nggih titi mangsa iki Nyai Dewi dadi bojoku iki. Namung paduka asring paring dawuh dhateng kula. Dereng nyatanipun paduka dereng nate pikantuk pemarem jatining pemarem. Labet Kusumayu Dewi Anyonowati dereng nate sarespi kaliyan paduka. Inggih, Nger. Malah kathah para punggawa negari ingkang jumbriya ing manah. Watosaken bilih slak. Kalakon lelagianipun Kanjeng Ratu. Anggenipun boten kesdula ladi dhateng paduka anggir Prabu menika. Taksih musik wonten raosipun anggenipun tansah kepengin cecaketan kaliyan ingkang rayi Raden Sangga. Apa sira duwe bukti lan nyatane ilmu? Nggih, wiwit menika kula saben-saben tansah nglayang ing gegono. Ngupaya pernahipun Raden Sangga jebul. Sampun tetaunan Raden Sangga mboten nate wangsul dhateng Paranggaruda. Namung kekiter miwah kekitran. Setunggale wanci kula manoni bilih ingkang rayi pepanggihan kaliyan ingkang garwa mapan wonten ing Petamanan. Nggih. Kula mboten badhe matur maya wara gulu kula ingkang dados ijolipun menawi atur kula mboten leres. Apa ingkang mbok sumurupi? Ingkang rayi samangke sampun kelampanan jalat ingkang garwa Kanjeng Ratu. Menawi mboten pitaya dhateng aturipun ingkang abdi. Kula aturi mupaya dhateng kedhaton garwa paduka sampun mboten wonten. Dipun bradat dening ingkang rayi Raden Wisnu Broto. Oh, piye? Orang ana panas ora ana mudhun ora ana gimis watone pun kaken tansah sumandhing sira yai. Kuwi niku apa? Kula nggih mboten ngraosaken saya, aku ya ora kesapa. Menapa badhe dhateng Paranggaruda? Yen Paranggaruda ya kena sapa sing bakal memalak? Aduh, Paman, kula menika kados pundi, Paman? Nggih. Mengko dhisik tatanen rasamu. Tatan rasamu bumo. Sumuripun Paman kok sampun priksa perkawis menika? Iya pesajan bae aku ngerti. Malah kaporo perkara iki aja nganti kedowo-dowo. Nyelingono kabeh sih Prandorowati traing Kanjeng Koko Prabu Harimurti. Aja nganti kriwikan dadi grujukan geguyon dadi panisan. Nanging ditemake nyatanipun ing kedhaton bojo kula sampun boten wonten. Manut balapulanipun para pangembating praja miwah ngrayaka negari garwa kula dipun bradat dening Nyai Sangga. Pancen kepara bener.
orang kleru apa ingkang dadi kandhangmu Suditi. Menawi paman priksa kene menapa paman boten ngingetaken tuntuning patrap Yayi Wisnubrata. Wis ora kurang-kurang tumraping Arjuna nggonku bakal milihake dalan prayoga. Nanging wekah nampa warah nampi pitutur becik. Oh, Jiwon. Dinten kula menika namung samudra langisan. Nyatanipun Raden Janaka kok dedunung wonten mriki. Pangkuwanenipun Raden Sangga Bratat garwa paduka cetha. Menawi menika dipun dombani kalingkang paman. Aja langap-langap manuk ala lambib. Cucukmu mingkem. Nyatanipun kula pitaya sawetahipun mawi perkara semika dipun dombani kalingkang Raden Janaka. Penyokro bawolo marang liang hanggep ngopo opo mbok kira nalika semono nggonmu sapa temen kawan sang bawolo wali sae kiwa tengeni negara Tasik madu mbok anggap aku ora ngerti sulang. Awit kula pendak-pendak mapan ing gegono kula ngertos kanthi welo-welo kekendelanipun ingkang raingan kliwat saking wates sasat nyebit palingan paduka kula wau cetha dipun dombani kaliyan paman dikurangi tesah ketemu nih menyaliti bojo. Paduka kula ngertos pilih kempung ing malah paduka
pipinipun boten badhe ndawahaken pangapunten dhateng kula. Mripatmu ora mari, nanging mripatmu weruh. Nanging cacakmu kuwi wong buta. Kamu menemok bodoh-bodoh kutani kajur Prabu Ndrawati kan bener kau tak tersani mergo aku kan tinggung tua cari ini menggunung sedulur kan tinggung muda kau kudu dipertinya aku nanti bertimu mumpuk pamer ke oleh jakati kelahiran bertimu wis ngomong sanget to aku dudu anak kang sakmestine tumapi ratu Ndrawati wong tuamu kuwi. Ngro cacari pamindhak bektimu mung mbok go ngiwi-iwi nawaku nyatane keteman. Kowe sagoh. Kowe sagoh ngrapeke pun kakang. Ningatane dilagi. Kowe malah ngrusak uripku iki. Wonten margi ingkang prayogi murih kawit bawan paduka minangka jejering kakung boten luntur. Namung setunggal inggih menika kabuka kedah wantun ngadili dhateng perkawis menika. Adile piye? Dinyang ingkang rapacak rajang perhatan. Unduh-unduhanipun inggih namung kedah pecah siya. Apa mau kerak-kerak tegel harus apa? Suku ingkang kinaryo juwangkah nanging sembo wis ana raine wis ora rupa
Najan to sampun kados mekaten nanging naminipun katresnan sejati. Caking katresnan menika sampun boten mawas wujud mewah gelar. Wontenipun inggih namung nuruti dening karep separe. Mintah dukanipun ingkang Rama Ndrawati menika mangke dados menawa kula badhe nyuwun pangapunten. Rumah saku kene kok blabak ing banjir gedhe. Ringin kurung kang ana ing arepan sol. Kene nglakon apa Ndrawati critengaken. Susah kowe mantur biyawara wis mebar yen to kowe mateni adimu Rama Prabu najan kados menapa pinggeting manah kula nanging kula tetep kesandhang lepat kula boten enyet menika sederekku perkara eling apa ora eling nyatane wis mbok niati piye nggonku bakal andung kerampungan iki. Kene janoko iki piye wae salah karo ing putra Prabu Bama sing nyedani Prabu Bama sing nyedani dalan janoko iki kinten biantu kelinturing pangkat Dara Sangga ngene pun berangkat dewe ngono mati iki ngopo iki.
teko mati tak ungkli kembang Wijaya Kusuma. Koko Prabu ingkang putra Sombro kados pundi? Bangkene Domodgar Patih Pancanyono mati dening Prabu Baladewa. Jah Ancaugra Yayah Griwa mau Dora Misendo wangsul mring ajal kamulane dadi sajen meneh mati. Mengkali gempung Prabu Sutejo Bumenara kosmo ngamuk punggung betok kusoko Wimono. Akeh kan pecah kasulayah pancen sekti Mondroguno luput ing pati. Nite Garuda manjing gegono Kyai Wilmono ngamuk punggung nglabuhi wong sanggondo. Kados pundi kathah pamati sing ngampungi mung kudu senjata cakra ngaliyo menungsa dapure wis tejo lak rampungi derajat kok. Bengok sesarengan nadyan saperangan wonten pambengok ing perjuil ingkang kaliren pandene niku sedaya kados greget gumreguting senjata cakra mungkasi damel pecahipun bomo nggih menika rampunging go jali suta peranging bapa lan anak wiwit percaya pun Raden Sombo yang kenan gak ngatus pekatan kolowau sampun ngatus lumusin kengawon dateng yang kenanin daken sarto yang kan mangku gati sakwe koncong sedoyo pengen mapan konten yang bawang kon meriki kendang ngokatut barat yang kan tebe dulu geng sekanten pengen itu namun rahayu pilih yang dinten niko ngantos sak lami-lami nipun supados saged sami condong raosipun.